Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Ya Allah, mugi panjenengan paring keberkahan kita ing dalem bulan Rajab, ing dalem bulan Sya'ban lan ing dalem bulan Ramadan. Sedulur, mangke dalu sampun mlebet bulan siji Rajab, tanggal 1 Rajab. Sasi sing dimulyakno Gusti Allah. Rajab niku dudu mung ganti tanggal, dudu mung ganti kalender. Nanging tondo yen wektu terus mlaku, umur terus tambah lan bekal kudu ditambah. Wong Jawa biyen ngendika, urip iku mung mampir ngombe. Mula Rajab iki dadi pebeling, ayo ngresiki ati. Mendeleni hawa nafsu lan ngencengi manah kanggo luwih cedhak marang Gusti Allah. Rajab iku kaya lawang pembuka, Sya'ban iku dalane, Ramadan iku puncake pangapura. Mula aja ngenteni sempurna kanggo dadi wong apik, tapi ayo ngawiti kaapian najan durung sempurna. Mugi mlebet Rajab niki Gusti Allah paring berkah, ngapura dosa-dosa kita lan maringi istiqomah ing dalan kang diridhoi dening Allah.